bukti kena tak parki sumejane pengen weruh pekuburane siapa sing ana ning ngadepan Rama Guru. Jang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Ya Allah ya Rabbi. Pantesan tak paingan jagat padangan tidak dipetang dedet pelilmunan. Ada satuan asu sing gede ebrik kira-kira. Hus malih sira asu. Nyata-nyatane najan sira wujude satuan asu sing gede ebrik kira-kira. Sira bakal gawe bahaya maring diri Abdurrahim. Kawitan gawe lantaran tak candak raka badane dadi apa sih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya. Ya Allah. Nyata-nyata najan kesawang sosok yang satu kewan ternyata nalika tak candak raga badane plas ilang dadi angin pertanda iki cuman sekedar pengejawantaan satuan bayangan pengejawantaan bangsane onom bangsane alusan aja nganti dolanan karo isun Abdurrahim lamun sumejane sira bakal gawe canggala hayo apa sing bakal dumadi ning dirine isun Abdurrahim sira apa maneh Allah. Ilangnya satuan asu ternyata metune sosok macan kumbang macan sing gedene blik kira-kira sira bakal gawe bahaya mangsa maring dirine Abdurrahim bukan kawitan gawe lantaran aja sampai anak manusia lian sing dadi korban tercandak sira wahai satuan macan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ya Allah ya Rabbi. Mangrupane satu kewan macem-macem ning wujudnya ya Allah. Astagfirullahaladzim. Anak telu pocong pantesan jagat gawe beri masih ana bature. Ya Allah ya Rabbi. Kodingin sira wahai pocong lebak yang isun ngerasa aneh tapi nyata mau mah isun ngadepi satuan asu karo satuan macan wis lumrah lan biasa tapi lamun nyawang sira sebebatur najan sifat wujude pada bae poconge kini pocong ki warna-warna kini pocong ki kuwen sing bengketane masih anyar ya kaya durung lawas matine nembe seminggu toli sejene masih anak taline tapi lamun sing tumpal elor toli sirah dipocong masa iya nganggone klambine kosi setrit mekonon ku sirah ya pocong iya ana sing seret keding pocong ana sing mrekecet keding wahai siluman pocong isu nalikane isun liwat istirahat ning tempat iki kumadak hadir sira sebebatur nganti kerep kaya rajek ning adepan isun Abdurrahim apa maksudnya sira wahai pocong dosa ngundang apa sira hadak kubatak ganggu ketenangannya aku harap pedih sira dadi bisanya sira hadir lantaran ngerasa keganggu isun hadir ning tempat iki konon pocong sedurung isun jaluk pangapura
menawa sahadire bangsane manusa ning tempat iki musik ning ketenangane sira, tapi sira kudu weruh yen setekane isu ning tempat iki ora ana niat lan maksud pengen musik ning jumeneng bangsane sira. Mulane sing tak jaluk ya, sira uga aja pernah musik nyampur ning sifat yang manusa. Antara kita wis beda ning alame, hayo balik maning ning alame sira wahai pocong. Musa Ubana paran sira. Apura-urane wani usiraku. Wedi dening apa pocong? Ingkene tempat panggonanku. Iya. Balik ning panggonanmu. Jadi sira kukuh lawan pendirian lantaran rumah saiki panggonane sira. Pocong lamun bonggan kawitan sira sing mulai ngadep ning ngadepan isun sifat manusia. Tak sirnakaken tak sempurnakaken sira. A'udzubillahi kalimatillahi min syarri ma khalaq. Alam ahad ilkum ya bani adam la ta'budu syaitan. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.